Imam Ghazali radhiyallahu anhu dalam kitab Ihya Ulumuddin membagi ulama niku dibagi menjadi dua bagian. Satu disebut ulamaul akhirat, nomor kali disebut ulamaud dunya. Jadi ada ulama akhirat, ada ulama dunya. Niki Imam Ghazali wonten ing kitab Ihya Ulumuddin. Dan ulama dunia niku disebut ulama su, ulama elek. Nek elek ulama niku nemen. Ulama su, ulama elek. Pertama ulamaul akhirat. Nomor dua ulamaud dunya. Ulama akhirat adalah ulama yang mengamalkan ilmunya dalam amalan itu disangkut pautkan kepada soal-soal akhirat. Aktivitas hidupnya tidak bisa lepas dari persoalan akhirat. Ulama niku ulamaul akhirat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama'u masabihul ardi. Dikatakan Nabi, al ulama'u masabihul ardi. Ulama kuwi lampu-lampune bumi. Wa khulafaul anbiya'i. Ulama iku khalifai para nabi. Wa warasati. Ulama iku waris ingsun. Wa warasatul anbiya'i. Ulama iku warise seluruh para nabi. Hadis niki keterangan saking sahabat Ali. Kula nukil saking kitab Hadis Jami' Shaghir bab huruf ain jilid 2 halaman 115. Ulama dawuh kanjeng Nabi, ulama kuwi lampuning bumi, lampune jagat. Ulama niku khalifai para nabi-nabi. Ulama niku warise para nabi. Ulama niku warise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados sanes warise kanjeng Nabi Muhammad mawon nanging warise seluruh anbiya. Niku ulamaul akhirat. Nabi-nabi tidak meninggalkan dunia wiyah yang banyak, tidak meninggalkan pangkat duniawi yang tinggi, tidak meninggalkan kemegahan dunia, tapi para nabi niku meninggalkan ulete perjuangan, meninggalkan sifat-sifat yang baik, khilim, langsa, tangguh menghadapi macam-macam percobaan pergolakan di dunia. Niku sing ditinggalaken para nabi. Siapa yang mau mewarisi itulah termasuk ulama ul akhirat. Selajeng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh malih, ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Hadis saking sahabat Anas. Kula nukil saking kitab Jami' Shaghir bab huruf alif halaman 8. Ittabi'ul ulama, manuto sira kabeh marang ulama. Ulamaul akhirat fa innahum. Monggo sak temene ulama-ulama mau surujud dunya, lampune dunia. Wa masabiul akhirah lan lampune akhirat. Ulama-ulama niku lampune dunia lan lampune akhirat.
Nanging wonten hadis malih Kanjeng Nabi dawuh, al ulama umanaur rusul. Ulama iku kepercayaane para rasul. Malam yukhalitu sultan, selama ulama iku tidak ora kumandil-kandil masuk nang dunya. Fa idza khalitu sultana, mongko semasa ulama mau campur aduk karo sultan, wa dakhilu dunya, atine kumandil-kandil masuk nang dunya, faqad khalur rasul, iku ulama khianat marang para rasul. Fakhdaruhum, wedya sira kabeh marang ulama-ulama sing bergelut karo sultan lan atine kumandil-kandil karo dunya iku. Dono iku ulama khianat marang rasul. Ngoten niku ulama su napa ulama akhirat niku wau nggih. Su qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wailul li ummati min ulama isu. Wailul, kerusakan, kehancuran li ummati bagi umat ingsun min ulama isu, sabab songkot tingkah polai ulama-ulama su. Niki wonten ing kitab hadis Jami'us Shaghir bab huruf wawu jilid 2 halaman 351. Jadi ulama su niku mboten enten sinare, sebab tidak yakhsha Allah, tapi yakhsha sultan. Tidak yakhsha Allah, tapi yakhsha sultan. Takut akan sultan, sultan, penguasa, takut. Gak takut nang Gusti Allah, takut karo penguasa. Sing dianggep kuasa iku dadi Allah. Seneng-seneng nrimo hadiah sangka sultan, bergelut nang sultan, ngemis nang sultan. Nek diparingi duwe lincak-lincak. Kaya arek cilik kei permen. Niku dadi Kanjeng Nabi, iku dono iku ulama khianat marang ingsun terus Kanjeng Nabi. Dono dadi atos-atos. Sing disebut ulama lampune dunya, lampun akhirat niku ulamaul akhirat sing yakhsyallah min ibadil ulama. Didik ulama, didik ulama dunia. Ulama akhirat niku segala aktivitas hidupnya, perkataan, pandangan, pikiran, rasa, hal dan harta bendanya, semuanya itu dihubungkan dalam persoalan akhirat. Ya, ulama dunia mboten sing dikejar niku kehidupan dunia mutlak, kemewahan dunia, akeh murite, dipuji-puji, seneng maneh dileboro TV, surat kabar, waca wong akeh, foto, berapa jajar sultan, wis senenge. Jelas Kanjeng Nabi, hati-hati, dono iku bahaya. Niku ulama sinare ulama akhirat niku tidak akan padam meskipun orangnya itu sudah meninggalkan dunia, tetap sinare abadi menyinari dunia niki meskipun ulama niku sudah jadi lebu di dalam tanah. Benten karo ulama dunia sadere mati sinare pun mboten enten. Nyinar nopo? Jadi yang punya sinar itu ulamaul akhirat. Punya sinar nurullah saking rohani. Hadirin wonten ing kitab Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Kitab namanya kitab Lawaqihul Anwar atau kitab Tabaqat Sya'ranil Kubra. Karangan Imam Sya'rani juz 1 halaman
53. Terus pundi sejarah ulama khelaf sampai saat niki sinari tidak akan padam. Ini sebagai contoh kula aturaken Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu, pendiri mazhab Hanafi. Naminipun piyambak Nu'man bin Sabit. Imam Abu Hanifah asmanipun piyambak Nu'man bin Sabit, lahir wonten ing Kufah tahun 80 Hijrah, wafat di Baghdad tahun 150 Hijrah. Imam Hanafi lahir tahun 80 Hijrah wonten ing Kufah, wafatipun wonten ing Baghdad tahun 150 Hijrah. Wafat niku di dalam penjara. Di penjara dening Khalifah Ja'far Mansur Mbai Harun Rasyid. Mati dihukum juru penjara, dihukum minum racun. Sebab piyambake niku diangkat menjadi qadil qudot, tidak mau. Diangkat menjadi kepala hakim seluruh negara Irak, tidak mau. Sampai digebuki niku ulama besar, di penjara, dipanggil di hadapan Sultan Ja'far Mansur. Abu Hanifah, kamu saya angkat menjadi pejabat tinggi, ngepalani seluruh hakim seluruh negeri. Jambai pun menolak. Sultan, saya bukan orang yang patut menduduki jabatan qadil qudot, Mahkamah Agung. Dusta kamu. Saya tahu dia ada di negeri sini orang yang paling alim melebihi kamu. Kamu dusta itu. Mengaku tidak patut menduduki jabatan. Jawabnya, saya lebih tahu akan diri saya daripada sultan, daripada khalifah. Dusta kamu itu. Dia ibu jawab, kenyataan bahwa saya ini memang orang yang tidak patut menduduki jabatan yang tinggi itu. Sebab saya akan menghukumi, menjatuhkan vonis kepada orang-orang yang perlu dijadi vonis, sedang saya sendiri dikatakan oleh khalifah orang pendusta. Bisakah orang pendusta menduduki jabatan hakim, akan menghukum orang? Ini pun kepreset omongane. Al-Kudu masukkan penjara, digebuki. Akhirnya ibune niku dipanggil, ibune sing pun tuyuk gotek niku dipanggil kali khalifah Ja'far Al-Mansur, dikengken bujuk anake supaya gelem jadi megang jabatan qadil qudot. Tuyuk gotekan mlebu nang jerone penjara. Anakku Nu'man bin Sabit, kamu jangan menyengsarakan dirimu. Terimalah tawaran Khalifah Ja'far Al-Mansuriku. Jawabe, ibu, seandainya yang saya kehendaki itu kedudukan di dunia ini, saya tidak perlu sengsara di dalam penjara ini. Saya tidak mengendaki. Mboten kersa. Gak gelem dipaksa, akhirnya dihukum ngombe racun, mati di dalam penjara. Bayangkan niku ulama besar, Imam Abu Hanifah. Nggak saat niku ulama ditawani ngoten, gak ditawani ngerengek. Setelah wafat terus pundi sinari Imam Abu Hanifah menyinari seluruh dunia. Mazhabi fahami diikuti oleh seluruh dunia. Menawi boros jarek kesah dateng negara Aljazair akan mengerti
Disitulah mayoritas mazhab Hanafi. Menawi dilangsungaken pergi datang Tunisia, tanggriku mayoritas mazhab Hanafi. Wonten ing negeri Libya, ing kawasan mutlak mazhab Hanafi. Wonten ing Turki mazhab Hanafi. Wonten ing Mesir mazhab Hanafi Syafi'i. Irak mazhab Hanafi sebagian Syiah, cilik, bahkan kecil. India mazhab Hanafi. Pakistan mazhab Hanafi. Negeri Sudan mazhab Hanafi. Nigeria mazhab Hanafi. Afghanistan mazhab Hanafi. Hijaz mazhab Hanafi Syafi'i. Di seluruh Soviet 24 juta umat Islam, sebagian besar mazhab Hanafi, 10% mazhab Syiah. Tiongkok, umat Islam di Tiongkok mazhab Hanafi. Libanon mazhab Hanafi dan Syiah. Total mazhab Hanafi paling banyak di seluruh dunia. Sinare sampai saat niki ngoten niku. Ulama lajeng Imam Malik, imam yang kedua, Imam Malik radhiyallahu an, lahir tahun 93 Hijrah. Wafat tahun 199 Hijrah wonten ing Madinah. Hampir mawon juga masuk penjara. Setelah wafat, mazhab yang terbesar di Maroko, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Muhammad bin Idris lahir wonten ing Gaza, Mesir 150 Hijrah. Wafat wonten ing Mesir tahun 204 Hijrah. Imam Syafi'i. Mazhab Syafi'i yang terbesar setelah wafat wonten ing Mesir wa Indonesia mayoritas mazhab Syafi'i. Filipina mazhab Syafi'i. Malaysia mazhab Syafi'i. Somali mazhab Syafi'i. Hijaz Syafi'i Hanafi. Yaman Syafi'i Syiah. Hadramaut Syafi'i. Sinari sampai sakniki nyinari dun. Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu, imam yang keempat, lahir tahun 124 Hijrah di Baghdad. Wafat tahun 241 Hijrah di Baghdad. Nalika wafat Imam Ahmad bin Hanbal niki juga meringkuk dalam penjara, ganti kepala negara ping 3 tasik ngeringkuk untuk penjara. Nanti dikarak rame-rame ini pasal di luar nombong, dikarak digebuki turut dalan. Niki Imam Ahmad bin Hanbal. Pelali gak gelem manut mazhabe pemerintah waktu niku. Pemerintah waktu itu netepno mazhab resmi kudu seluruh negeri Baghdad wajib ngakoni nek Quran iku makhluk. Imam Ahmad bin Hanbal mboten purun ngarani nek Quran iku makhluk. Digebuki dilebono penjara sampai igon niku pedhot dikarak wonten umum. Coba niku ulama besar. Saking tetapi pendirian tetep mboten purun. Tetep nek ditakoni Quran iku makhluk apa khalik? Apa qadim? Khusus apa qadim? Jawabi Al-Quran kalamullah ghairul makhluk. Tetap jawabannya Al-Quran kalamullah ghairul makhluk. Quran itu makhluk apa dudu? Al-Quran kalamullah ghairul makhluk. Tetap ngoten jawabannya. Takano ulama pirang-pirang atus
sing mengikuti pemerintah waktu niku zaman Sultan Makmun, debat kali Imam Hambali tidak ada yang satu pun yang menang. Sampai di penjara, ganti kepala negara ping 3. Medal king penjara pun rusak awake punan. Nalika wafat sing layat Imam Ahmad bin Hambal niku, sing layat ada 2 juta umat Islam. Tiang istri mawon sing melok ngelayat 60.000 wanita. 2 juta yang mengikut. Fahmi pun berkembang wonten ing Next, wonten ing Hijaz. Niku ulama-ulama ul akhirah. Imam Hanafi pertama, 2 Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Pada saat ini kesuwur mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi. Kadang-kadang ada sing ngarani mengikuti salah satu mazhab 4 ditakoni bedane enggak roh. Sampeyan mazhab nopo? Nanti sing ngarani kula mazhab saenak iya. Ente sing ngerti mazhab saenak iya ya. Saenake dhewe. Bayangaken ulama mbagni. Niku ulama ulakhir sinare menyinari seluruh dunia. Imam Ghazali maka teniki sinari menyinari seluruh dunia. Contoh malah ingkang khusus contoh wonten ing Indonesia ngriki. Indonesia pertama, siapa ulama-ulama di Indonesia? Adalah Wali Songo. Wali Songo niku enten ping 3. Angkatan yang pertama, angkatan kedua, angkatan ketiga. Pamane enten pejal kali angkatan kedua tetap Songo maneh. Ngoten lho. Wali Songo. Ya antawisipun ingkang pertama Syekh Malik Ibrahim Gresik. Syekh Maulana Malik Ibrahim wafat tanggal 12 Rabiul Awal tahun 882 Hijrah atau 9 April tahun 1419 Masehi. Syekh Maulana Malik Ibrahim Gresik niku ulama niki termasuk wali Songo. Sampeyan kan pun sering ziarah dan makome Malik Ibrahim. Ulama mempunyai jasa yang besar. Sampai ijazahane Malik Ibrahim sampai saat niki. Malik Ibrahim nurunaken anak yang bernama Maulana Ishaq. Titi Maulana Ishaq putrane bapake Sunan Giri. Malik Ibrahim nurunaken putra naminipun Maulana Ishaq. Maulana Ishaq nurunaken putra jalur Maulana Ainul Yakin. Maulana Ainul Yakin nurunaken Maulana Fadlullah. Maulana Fadlullah nurunaken Maulana Sulaiman. Maulana Sulaiman nurunaken Demang Jurang Juru Sapisan. Ini nomor 6 nih, turun 6. Demang Jurang Juru Sapisan nurunaken Demang Juru Kapindu. Nomor 8 Demang Juru Kapindo nurunaken Kiai Ilyas. Kiai Ilyas nurunaken Kiai Murtado. Ini pejuang terus niki, sinari terus. Nomor 10 Kiai Murtado nurunaken Kiai Haji Muhammad Sulaiman. 11 Kiai Haji Muhammad Sulaiman nurunaken Kiai Haji Abu Bakar. Kiai Haji Abu Bakar 12 nurunaken Muhammad Darwis. Muhammad Darwis niki Kiai Haji Muhammad Dahlan. Dan pada bulan 18 Agustus 18 November tahun 1912
Muhammad Darus niki mendirikan organisasi ingkang naminipun Muhammadiyah. Sekarang tahun 1961. Jadi usia Muhammadiyah sampai saat niki pun enten 78 tahunan. Jadi Ki Ahmad Dahlan niki turun kaping 12 saking Malik Ibrahim. Ya napa saniki hebati sinare ulamaul akhirat Syekh Maulana Malik Ibrahim. Pertama Kiai Dahlan niku mulang sing dulangaken pertama niku. Muridé diulang alam taro. Alam diulang ayat Al-Qur'an sing enten unine yukadzibu biddin. Ya napa kawitane niku? Ara'aital kula lali. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'u latin. Benjing maneh sing dijini ku maneh ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'u latin. Pun meneh maneh dijini ku maneh. Suwe-suwe muridé niku takon. Yai lampun napal maknane pun napal sing muridé niku dijak dituturno wong fakir miskin, dituturno anak-anak ya yatim. Nek wis apal apa cukup ngono tok. Lajeng dituturno anak fakir. Akhirnya berdiri organisasi Muhammadiyah. Sing sakniki umure madrasah enten 1075. Bayangno hebat ini. Rumah sakitnya ada 19. Rumah sakit bersalin ada 9. Rumah bersalin 84 buah. Poliklinik enten 123. Balai Kesehatan Ibu dan Anak BAIK enten 59. Pantai asuhan anak yatim 251. Pantai Jompo enten 5. Apotek baru 3. Coba sampeyan semonten jasane. Asete besar wonten ing Indonesia. Niku mboten sanes nerusaken sinare Syekh Maulana Malik Ibrahim. Niki contoh mawon Indonesia, organisasi yang terbesar, organisasi terbesar wonten Indonesia. Contoh malih Brawijaya ke-6. Ratu Majapahit nggedayuku Lembu Peteng. Lembu Peteng nggedayuku Joko Tingkir. Joko Tingkir yuka Pangeran Banowo. Pangeran Banowo nurunaken Pangeran Sambung Lasem. Pangeran Sambung nurunaken Kiai Ahmad. Kiai Ahmad nurunaken Kiai Abdul Jabbar. Kiai Abdul Jabbar niku nurunaken Kiai Syikhah. Syikhah niku julukan. Asale piyambake niku kagungan kesekten petak. Petak iku Syikhah. Soihah ngedel asale. Waktu perlu dilarang dan pondok itu dilarang dari Belanda. Belanda jenenge mlebu niku utusane ante-anteke Belanda sia niku. Ati melarang ya Syikhah niku kenek petake pun lempoh. Maka piyambake ngamalaken petak Jibril. Dinten Quran disebut ingkanatil sayhatan wahidatan faidahum khamidun. Niku petak Jibril. Hati-hati mun diamalaken. Ngene kapal sing wedok niku mbobot ketek petak niku balik dadi ketih manis alfairi ngatiri. Niku petak Jibril niku. Nek petak Sayyidina Ali sih lumayan. Wong sungkan ada Jibril. Surat Yasin niku enten ingkanat dua macam ana ingkanatil sayhatan wahidatan faidam khamidun. Niku Jibril enten maneh wahidatan
Fa idza jami'ul laidena mukhdarun niku ngumpulaken wong akeh. Keleru jange metak mbuyarno keleru mukhdarun tambah kumpul wonge. Nek mukhdarun kanggo nekakno ratune jin niku mukhdarun hadir maknane. Nek kanggo nyenggrang khamidun keleru ngempakno jange mbuyarno keleru mukhdarun tambah ngumpul. Nek ganggu apa meneh mancing iwak imara mukhdarun. Dan iwak putihan, iwak bader, imara kabeh. Mukhdarun. Kapan ngamalaken petak Jibril niki nguatiri, brengos dipelintir kuwi tengen alum ya. Bahaya niki kene. Ping 7 saking Brawijaya yang ke-6. Lajeng Kyai Sikan iki nggadha yuga kalih istri setunggal naminipun Fatimah. Ambal kalih namipun Layyinah. Fatimah nurunaken jalur Kiai Hasbullah. Kiai Hasbullah nurunaken Kiai Abdul Wahab tambak beras. Termasuk kula niki produk tambak beras muga mondok teng mriku 8 wulan. Sing ngaji niki melok mriku. Ati produk tambak beras kula niki. Ya sehkan nurunaken Fatimah, Fatimah nurunaken Kiai Hasbullah, Kiai Hasbullah nurunaken Kiai Abdul Wahab tambak beras. Lajeng Layyinah nurunaken Halimah. Halimah niki dikerwa Kiai saking Demak namine Asy'ari, lajeng nurunaken Kiai Hasyim Asy'ari. Kiai Hasyim Tebu Ireng. Sinare menyinari seluruh Indonesia. Murid Kiai ngetekno pesantren-pesantren yang banyak tersebar di Indonesia. Sampai menurut statistik tahun 1984-85 jumlah pesantren di Indonesia niki wonten 6.240 pesantren. Niki jumlahe pesantren di seluruh Indonesia. Daftari kabeh enten teng kula niku. Niku kula menurut daftar wonten pemerintah pusat jumlah pesantren niku wonten 6.240 pesantren. Penjombang mawon sing gedhe setunggal pesantren Bahrul Ulum segorone ilmu. Bahrul Ulum segorone ilmu niki pesantren tambak beras. Berdiri tahun 1830. Nomor 2 sing gedhe Darul Ulum. Desane ilmu Rejoso. Lah kula tau pondok ten Darul Ulum Joso. Berdiri tahun 1888. Nomor 3 niku gedhe ribuan. Nomor 3 sing gedhe Salafiyah Syafi'iyah Tebu Ireng. Berdiri tahun 1899. Nomor 4 Tarbiyatun Nasiin Pacul Gowang. Cukir. Pacul tapi Gowang. Dusune Pacul Gowang. Mboten Pacul Wutuh. Berdiri tahun 1890. Nomor 6 pesantren Manbaul Ma'arif Denanyar. Berdiri tahun 1921. Wah niki pondok gede niki kabeh 6 pondok sebelah. Berdiri tahun 1921 sami. Ing Cuwili Majma'al Bahrain. Nah niki cilik gurem niki. Berdiri tahun 1974. Nggih ngriki niki Majma'al Bahrain. Wonten ing buku statistik pesantren pusat wonten Jakarta wonten halaman 478 kula padosi pesantren ngriki nomor pira? Kepanggih nomor 3489 nomere. Adi gede nomor itu akeh.
Dadi pesantren kula ngriki niki nomere wonten pusat ngrika 3489. Mboten murite, nomere to. Murite dicatet ten statis niku 73. Lumayan. Nah, kula ten mondok pertama ten Bakhrul Ulum wonten ing Rejoso. Pertama kula mondok ten Darul Ulum Rejoso. Ngriku ping pindho mondok ngriku niku. Niku 6 wulan. Ajeng pindah ke ngriku dhateng Bakhrul Ulum Tamak Beras. Teng ngriku ikut ngaji tafsir Jalalain Ba'dal Asar, tapi ngrungokaken tok kitabe gak duwe. Esuk ngaji Jurumiyah, lajeng mantun isak ngaji Takrib, lajeng melok ngaji Risalah dateng Kiai Wahab karangan Imam Syafi'i, lajeng ngaji melok ngaji Fathul Mu'in ba'da zuhur nanging wonten ing Yai Mas Duki sakulane embong. Mbak njenengan angen-angen sinare Yai Hasyim Asy'ari seluruh Indonesia, meskipun beliau sudah mekaten niki sinare Yai Ahmad Dahlan lanjutan sanggeng sinare Malik Ibrahim, meskipun beliau sudah wafat. Berdiri 2 organisasi yang besar. Yai Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama, Darwis Kiai Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah. Kedua-duanya organisasi yang besar yang membanggakan diri umat Islam Indonesia. Bayangkan, masalah perbedaan biasa, tapi 2 organisasi membanggakan bagi umat Islam Indonesia. Niku contoh mawon Indonesia, contoh ulama akhirat, dan ulama yang ulama suk boten. Ulama suk niku ngesuk. Ulama suk niku ulama yang tergiur oleh kehidupan dunia, tergiur. Dunia niki mataul hurur, dunia niku satu benda yang menipu. Sinten sing mboten ketipu teng mriki? Pesan Allah, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Jangan kamu sungguh tertipu oleh kehidupan dunia. Contoh sing ketipu, kula dhewe ketipu kok. Semua orang mengatakan barang-barang dunia ini memang banyak. Siapa yang mengatakan tidak banyak? Tak kata sih ada. Nanging terus Al-Qur'an ngono iku ketipu. Lah coba. Kul mata'ud dunya kul katakan Muhammad, mata'ud dunya kul, kesenangan dunia atau benda dunia ku kolilun masaiti ora akeh. Wong sing ngarani akeh. Sampe nangan-nangan ayo. Tak ketipu. Sampeyan duwe donya sampean 1 juta sampean kena, ngene sampean apa mboten enten? Antek. Sampeyan kalau 500 ngono. Sekarang 500 lan ndelmu. Ndelmu sito dijaluk wong 10 dadi 10. Terus dijaluk wong 100 dadi 100. Nek dhuwit nggih 100 dijaluk pisan ndongi. Wong saiki dadi dunia niku titik, tasih akeh ilmu sing ngene donya akeh iku ketipu. Milakno wonten ing alim ta'alim dipun terangno. Ya dunya aqallu minal qalili wa ashikuha adallu minal zalili tusimmu bisih tiha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Iya dunia iku aqallu luwe titik minal qali timbang saiti. Dunia iku luwe titik timbang barang sing saiti. Lah menang. Dadi titik. Wa asyuha wong kang bronto karo dunya azalul luwe asor minal zalili timbang wong sing asor. Tusimu budek. Bisih kriya mergo kena sikire dunya
kauman sawijining kaum wa tumi lan buta. Yo budek. Yo picak. Mergo kena sihire donya. Fahu mongko dek iku mutakhayyirun wong bingung bento to. Bila dalilin tanpa weruh dalan ndeladap. Lha dunya niku saiki mboten kathah nggih. Sing akeh ilmu nek dibanding karo dunya. Niku ning ngarep dunya akeh ketipu nggih niku. Sampeyan ketipu. Sampeyan nggih dhuwit kali kula niku paling gede dhuwit 10.000. Terus disedekahno 1.000 nek ditakoni kanten pinten ganti 9.000 iku ketipu. Dengan sampean karek pinten nek ngarane karek 9.000 niku pandangan materi iku ketipu. Sing bener karek 1.000 iku. Bekok sing langgeng ya 1.000 iku. Langsung masuk ke akhirat. Sing 9.000 habis 9.000 untuk nafsu. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ma sesuatu indakum yang di sisimu iku yanfadu lenyap. Wa ma indallahi baq, sesuatu yang di sisi Allah niku bapak langgeng. Dadi ya 1.000 iku karek iku tok. Yang 9.000 gak masuk. Tak ketipuan niku. Tipu. Iki nek pandangan tasawuf. Dadi pun sampai keliru matematika dunia. Niki matematika ibadah. Masalah nilai tambah. Nah, nilai tambah. Nah, niku umume napa nilai tambah? Nilai niku tambah, nilai kan harga. Nek pring sak lonjor rega 1.000, supaya nilai ini tambah didadekno keranjang, kukusan. Malah nilai ini tambah kayu. Jati sak kebek upamane regane 0,5 juta didadekno bangunan iso dadi 1 juta. Niku nilaine tambah. Tapi nek wong tasawuf gak tambah ngono iku ketipu. Sebab masih ada di omah, masih ada tetep di kayu, ya tetep iku masalah fana, masalah gak tambah-tambah. Masalah fana iki iso dadi nilai tambah nek masuk bakok. Nilai tambah nek dadekno syukur, nek gak syukur gak ono tambahe nilaine. Ngoten. La ing syakartum la azidanakum. Nek kowe syukur la azidanakum tak tambahi dadi oleh nilai tambah. Ngoten lho. Nek nilai tambah cuma ngene tambah gogono wah niku pandangan materi niku ketipu pisan. Iku dudu wong sufi niku, wong nyusupi. Enten malih sangkaan, kata manusia yang menyangka. Kapan duit akeh, harta bendane akeh, iku orang menjadi mulya, uang segala-galanya, uang kuasa. Dan duit akeh menjadi mulya, menjadi raja. Niku terus juga ketipu hururut dunia. Nek duwe malah ora diduwe mulya, dadi budake duwe. Apek-apek ngene dadi budake apek-apek. Dijogo kletek gak turu-turu jaga. Jare dhuwit jaga aku. Tengok otak. Karan tuntutan. Ya perkara iku mau. Perkara sing apek niku juga gururut dunia. Malhasil semuanya niki nek mboten dihubungkan karo masalah akhirat niki semua tertipu. Nek gak dihubungkan karo masalah syukur, wah niku mboten enten nilai tambah. Terserah sampai manut Quran apa pandangannya wawang akeh, terserah. Hadirin, rumah niki macam-macam niki, rumah niki bentuknya macam-macam napa ora? Macam-macam. Rumah itu mempunyai bentuk yang macam-macam. Bumi mempunyai bentuk apa? Bulat apa persegi?
pesagi. Matahari mempunyai bentuk bulat. Niku umum ta niki. Rumah mempunyai bentuk macam bumi bentuknya bulat. Bintang bentuknya bulat. Benda itu mempunyai sifat padat, cair, menguap. Niku kabeh juga tertipu, gurur niku. Umum tak gak ya? Ketipu. Bumi mempunyai bentuk bulat, ketipu. Omah mempunyai bentuk macam-macam, ketipu. Masa rumah ini punya bentuk macam-macam? Masa bumi ini punya bentuk bulat? Ngoten. Rumah niku mboten punya bentuk macam-macam. Sing punya bentuk ngoten asale pikiran. Dibentuk karo pikiran ngene dadi ngoten. Dia ini betul bentuk. Mekatan niku bumi ku tidak mempunyai bentuk bulat enggak. Niku dibentuk. Lah kok dibentuk mergo dhewe gandho bentuk. Ya kan? Dibentuk karo Gusti Allah jadi buah sapi itu dadi bentuk di ilmu Allah. Nek setelah lahir nggih kena ngoten bentuk ngene niku lahir mawon tapi njero ketipu sampean nggih. Dene pun ngaji tasawuf nggih ngoten njero dhewe kan njaba ngoten lho. Mung ketipu terus ta. Ngarani macam-macam sampean nangen niku ngoten ten ede. Ten pikiran wong dikanakno ngene dilangano. Lha niku sing bentuk niku pikiran. Lah sing dibentuk dhewe niku gak bentuk ngoten. Napa niki jegret keten asale kan mboten kan. Lah dibentuk niku tinggal sampean dhewe niku. Apa? Dan kita lihat seluruh dunia ini adalah manifestasi dari jiwa manusia. Manifestasi satu kenyataan dari jiwa manusia. Apa yang kita saksikan itulah jiwa manusia. Betul apa betul Quran mata'il hurur? Dadi akeh awak dhewe niku mesti sak mendina ketipu ana. Wis sak mendina. Sak mendina awake dhewe mboten krasa ngremet nang kubur niku gak krasa tiap detik. Mbrono. Gak kerasa. Karo donya tambah gang tambah. Karo kulo tambah cedhek tambah sesuk bleng. Gak kerasa. Wedi diparani, aneh ta niku. Saya ini takut mati lah kok mrono. Nek takut yo mlayu wong takut kok nyesek kae. Cuma gak kerasa awak dhewe niki mboten kerasa. Dadi pikiran kita, perasaan kita, pandangan kita niku banyak ketipu, hampir setiap hari ketipu. Mataul gurur. Niku ya ketipu niku pamane kana mlebu PT, mlebu nang bali, ana ayang-ayang untuk kaca, ana ayang-ayangane ru anggite untuk kaca ana PT dikuabruki ngoten niku lho. Niku awake dhewe ngoten niku. Kadang sembayang ketipu, zikir ketipu ya napa? Wong sembayang ini gak harus sing sembayang diketipu. Wong sembayang kok gak harus sembayang, zikir gak harus sing zikir. Niku ya ketipu. Jelas zikir, njaba zikir jero iki sing dilingi gak ero kalau zikir, ero nomor tok. Kan ketipu ya. Ketipu. Mata dunia, adunya mataul gurur. Awas hati-hati. Secara zahir masih kula ngerti zahir. Bumi itu mempunyai bentuk bulat, matahari mempunyai bentuk bulat, rumah itu bentuk joglo. Ngoten niku. Secara zahir nggih ngoten. Tapi njero batin lain niku. Njero batin niku wong tasawuf lain, enggak ngoten. Tapi senajan ngoten dalam pergaulan nggih ngoten nggih sampean meneng mawon penjero batin dhewe ya ta. Monggo nek njero pengajian niku supaya kita niki mboten tertipu. Ngoten lho. Nek sampean ngarani ana sarung sembayang ya napa? Semua sarung kok sembayang. Lho, kadang-kadang muni ngono dhewe dhek sarung.